Loh, Kang, sampeyan nyamene urung turu lapo sih, Kang? Bayangno nasib, Kang. Loh, apa oleh men? Yo dodolan rada abot, Kang. Waduh, sukses rek, maju rek. Tapi usaha apa sih Kang? ST, Kang, ST. ST. Cuma 3.000. Tapi yo ngumpulno koyo sewi ya Kang ngumpulno. 3.000 sak kap 3.000 Kang. Ayo Kang, ono solusi Kang. Piye. Aku ndelok-ndelok. Warung nang kono iki ora ono sepine wong. Ngene cintu ngene. Wakeh. Menungso kabeh Kang. Lho iya, lha romasane demit, menungso kabeh Kang. Sing tuku ya, mbak sepeda motor. Kira-kira Becak. golek pengaris ning ndi wong iku? Aku kurung-kurung Kang. Wis tak omong. Nang wit ono. Kene kudu njaluk rono marani. Penunggune wit kono. Jenenge Nyi Jambro. Nyi Jambro. Marani kan. Wis wani tok aku Kang pincep sugih aku. Ngono. Ya wis ayo. Pokok sugih rabi rondo 5 aku. Wah iya ya ngono sik Kang, sing penting sampeyan iki mantep sik. Lan duwe akeh, tapi do lali aku kan. Oh, tenang. Sing kuwi kan aku. Tenang, wis pokok saiki kudu mangkat. Mumpung malam Jumalge. Ayo gas wis, Kang. Sudah Kang. Ah, lho Kang. Koyo iki nang kene iki Kang. Iki Kang iki Kang. Oh, wite kene. Iya iki. Lah wis deket tok ngene, Kang. Lho iya wis ketok iki pedhot kabeh iki nang sore iki. Waduh, lah terus yo opo Kang lek wis diketok lah gagal sugih aku iki. Ora Kang, biasae masuk diketok pokoke oyote gurung brungkat. Sik nang kene temen Kang. Pancet e kono. Iya. Kodame sik gurung ngali. Gak ngale wis. Wah, iki kudu diceluk kodame iki, Kang. Iya, dicoba ta. Ayo, Gawe kelu-keluan pokoke intine diobong-obongi biasane. sangu minyan, Kang. Ora wow Kang. Wis, gak ono minyan, gak masalah. Pokok metu kukus dhek iku modele koyo irunge kesogrok ngene, Kang. Oh, ngono ya? Iya, Waktu akhirnya metu ya. Watuk pilek dhek muncul. Muncul. Itu temes ta. Ya demit, Kang. Demit umume ngono. Dadi dhek iku mang lek gak mambu minyan dhek seneng guyang-guyu, Kang. Lah lek mek kukus tok ngono nyogrok ya. mimisen barang. Coba. Mimisen barang. Coba. Tak sumete, Kang ya. Ya golek-golek anu golek-golek ranting-ranting sing sak diompong ngono. Wis Kang ngene, Kang. Oh. Dadi, Kang. Wah, sing ngono. Kang, Didi ku Kang. Tenang, Kang. Iki Ya apa iki terus ngomong enggak aku sok mlayu lho iki. diterusno, Kang. Aja kepoyo, Kang. Ora Ya wis. cuma ayo aku kudu mlayu ae Kang. Tenang, Kang. Sampeyan tatak temen ae iki. Oh, tatak aku Kang lek masalah ngene iki, Kang. Iki tujuane kene iki sugih, Kang. Aku lek tujuan nang sugih ngono anu, Kang. Gak mustrik ya bro ngene iki bro. Ora, titik. Titik. Awakmu sing iso aja Wis ngundang Kang, bae. tenang ya Kang. Iki genine wis ngurip kok ono kukus-kukus ngene wong seneng Kang. Ya wis undangan sih. Kodame iki. Aku wani ta Wis ndonga-ndonga Kang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Gotong salam wit salam. Salam lek ana wit salam ya godhong warung ana godhong warung godhong kopi lek ana godhong peti. Godhong salam, godhong jambu, godhongan, godhong salam, godhong jambu, godhongan, godhong salam, godhong jambu. Hadir. Kene sugih Kang. Ndi. Mbah sampeyan wis ora lanang, Mbah. Oh, bono. Kula pengen sugih, Mbah. Kerja. Pengen soge kerjona. Mbah. Aku sedina lemek 10.000 lho, Mbah. Mbah. Iki solusine piye, Mbah? Piye, Mbah? Aku njaluk wangsit, Mbah. Njaluk cekelan sampean lho, Mbah. Poin jambut gawe iki lancar, Mbah. Ngono lho, Mbah. Mbah, sama kok guyu tok, Mbah. Ngece aku ta ya apa, Mbah? Siapa ora to Mbah iki, Mbah. Kadang nang buri koyo sang arep kok Carane iki. Mbah iki sumringah ketekanan sampe kang. koyo solusi ta iki kira-kira. Ayo mari kita ngobrol. Ini Kang, kaya apa? Oke, kok ora gelem pondo. Wah, belanjani nopo Mbah jenengan, Mbah? Lah, Apa, Mbah? Banteran genine, Kang. Kan biyen Mbah teko kabeh. Kala ngapunten, Mbah. Kula pindah menjenengan sesek, Mbah. ya apa
malah njaluk-njaluk nang bae mek dikai keluk tok. Berarti beton apa, Mbah? Iya gawa brondong sing kinyis-kinyis. Dudo anyaran ngono gawa rene kabeh. Mbah sik arep Abane nah. iki suarane kok ndek mburi, Kang. Lah Mbak iki urung rapi ta yo apa? Ya durung lho. Piye jalara iki? Ini dasar bocah kula ngajar blongor-blongor. Mbah malah pilek watuk asam aurat kambuh kabeh. Sepurane yo, Mbak. Wala piye to, Mbah? Kula teng mriki niku pados jodoh. Pengen ndang rabi. Golek rezeki sing akeh. Suarane mbak kok nang buriak dhewe sih. Iya, Kang, koyoke Kang. Nang buriak dhewe ta. Pingin salusi ana. Loh, Salusi. Kenapa?